lagi di YouTube-nya Akila Devi Channel ya guys. Lagi sibuk guys di dunia nyata, lagi cover ngonten ya. Soalnya akhirnya sibuk sekali. Maaf ya guys, sudah menantikan kontenku ini, walaupun yo apik-apik banget, setidaknya menghibur lah ya. Iki tak dudai sing kangen bocilku. Gitu masak apa iki? Kelana di nganu na. Halo guys, nah. Nak iki kono ana ulo lho, nah. Rene lek medon. Ya iki jenenge apa? Ini apa guys? Nanti lem tumbas. Kaya tak warai ngecek. Lah kok gecekam dina. Kena kowe duduk ngisor. Halo guys ya. Piye ngomong sik? Jangan aturan. Mbak Akila mandi. Yo guys, sing do kangen Dilan sampai ane Hasna. Larehan mandi? Heh? Lo gak sekolah? Lagi nanti gak sekolah? Jan panas guys, Pati lagi panas cetar. Langgi ngono tiburan di aturan lan. Nah iki kotor nana, telek wedhus nana. Kecap. Ya Allah guys, wis ngene iki. Oh guys, tak dudoi cah rande aturan ya ngene iki. Oh, kalau cah. Nah, kelapona. Lagi maca. Ya sini iki guys, bangga. Tiap hari ya sini iki. Di kandang guys, kandang wedhus ya. Iya konten. Cah wayu menik-menik iki guys. Apa-apalan konten. Lan kena tiba nek ana gentayangan ngene lan. Nake kelas piro nah? Kowe sekolah nah saiki? Kontennya wis Hasna gung sekolah nganti Hasna sekolah lagi konten. Mbak Sinta, semangka aku gak di konten. Endi semangka? Endi ayo ndeloki. Delok guys dideloki semangka. Kon ngonten semangka. Lah tek mati ngene. Ya alan. Delikna lan dijimuk wong kok. Di konten kok. Iya.
Oke, semongkone. Tetep masih siji endi neh? Lian. Lah iki apa berbunga iki engko beru. Beru lho, iku yo ono. Endi? Iku yo ono, iku yo ono. Endi? Endi tuh? Iku nek tempat sampah ono 3. Iku lho. Ayo aku moro. Jangan ada aturan, guys. Mau berbunga? Wis iki jenenge wit ciplukan yo, guys. Iki wit pokak. Iki lombong sing arep jangan. Iki serai sing arep gule. Oh. Iki gak ngerti yo, guys. Jae ta apa yo gak paham aku. Wis ngene iki nang desa iki. Gari metek-metek hemat perbumbuan yo, guys. Oh. Lan Jan randa aturan. Ya wis ngene iki. Lan kamu jeleng delik lah senandi. Ndek wedi ana kasemi. Mandung neng ora udan ya bes. Mandung. Hello, hello. Ya sing iki guys. Sepangga. Panggilan pangger sore ya ngene iki. Ya arep nyapo ya. Halo? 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 Dewe kucing siji sini iki. Halo? Ngantuk. Wah. Manjane. Halo? Halo? Ya mbah lan nggak anak asemi ki mah dibek anak asemi. Kowe mang. Pas kowe nendi? Maksudnya kowe pas nang endi tek tiba? Bocaran di aturan guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Maafkan
Aku sing wengi-wengi berhenti ngonten sedelok. Soale ya ngono kae guys, nek lagi sibuk intine aja bosen-bosen delok kontenku sing random iki ya guys. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Barangnya gak enak ya kuku. Guys, tak dudoi ciplukan londo ya guys, ora usah tekan londo. Ini guys, ciplukan. Oh, nek desa apa guys ngene guys, enak kuwi. Zaman aku cuwilik peh anggerawan. Enak guys, cici. Luran yo akeh guys. Bisik ki anane gorning apa jenenge iki? Tebunan yo lah, kok tebunan kae lho, tebu. Genah tebu tara guys. Yo kuwi akeh ndek penen tebunan, tapi saiki akeh ndek kene. Soale dadi duduan. Oh. Bocah-bocah iku jan rande aturan. Ya wis ngene iki guys. Ki lan anak kuning lan. Iki Bu, buru-buru. Tapi gak ana semateng. Telan ana semateng lan. Gua terus nggak masak-masak walalan bro lan. Tapi kok kayak dipangan kewan ya. Ya aku ya ora tiga sih ki buah apa. Kayak ngene iki ketok iki gak iso dipangan. Telan. Lan sego teh mbok gawa apa mbok apa lan? Lan iku semambu. Lah disini bundamu kan. Ayo balik ya. Juga ngelok aja. Ayo. Ayo. Tak duduk ya guys. Alpukat. Wah, gede guys. Oh, jangan lewat alpukat guys. Jangan wakeh. Oh, ya siapa sing doyan alpukat? Kalau aku tim nggak suka ya guys, nggak enak soalnya. Ini ada juga mangga. Oh, pisang. Ndek desa ya wis ngene iki guys. Sembarang kalir ki ono, gak usah nandur, tapi panen ya. Oh, cai kok panggah ya wis ngene iki. Setiap dinane. Oh. Matah mentah kok. Nah, kenapa nah? Kita tandurane tanggaku ya. Wis abang-abang guys. Mening desa ki urip nang desa ya wis ngene iki. Wis angga. Aku kok ya kesel ya guys. Tak tunggu. Ndak capek. Tak dudui kucingku guys. Kaya iki meteng. Kaya enake. Nembe wae 3 bulan yang lalu meteng lagi beh. Sedikit cerita ya guys.
kalian yang mengikutin YouTubeku pasti tahu ya. Aku punya 2 kucing, yang satunya itu si Blacky, yang hitam mulus tuh loh guys. Kui hilang setelah Molly ini melahirkan, gak tahu kemana perginya, atau mati kena racun ya, gak tahu ya guys. Sedih tuh guys, tak openi awet cuwili ini ki barang wis gede ini ki hilang. Sedihnya minta ampun, sudah tak anggap anak sendiri ya guys. Gimana sedihnya, sudah tak share di grup mana-mana, tapi tidak ada yang menemukan atau yang melihat guys. Soalnya aku tuh tahu tipe si Blacky itu kucing yang tidak pernah kemana-mana, sekali hilang malah nggak pulang-pulang. Ya semoga kalau dipelihara orang ya semoga saja dipelihara baik-baik ya guys. Kasihan. Mal kapan dikil guys, tak dudono cah kaya arep donya. Cah ngono ku ya wis penggirane ya panggah. Ini ki guys, wis penekan. Kowe kok nek do tibolan. Nek tiba kil, cah wedok kok iso penekan, Pak. Ki yo kandang pes. Peteng guys. Peteng. Kalau lampu. Jatuh juga mana? Mbak Gila. Rasa ya plus ya jatuh mana nih? Mbak Gila. Aku mana aku. Mal. Tapi nek bengi Blacky tenan ya. Hei, helat ki epi gak ralan. Masa? Tapi saya kita gak ono. Tanan di iki. Hilang no. Gak gelem. Gak perlu. Kalau gua dijan. Mati kalau elur lalang. Ngumpakan mana? Lan. Nur apa? Ya bes wong wedok panjitan jian rande aturan. Jadi tiru guys. Ya wis panggah ngene iki. Guys, putri malu guys. Ini namanya. Kenapa ya guys kok dijenakno putri malu? Kok ndak dijenakno isin apa piye ngono kok. Putri malu-malu. Oh. Ini dijentak ki.
Bapak belum tahu. Ini mbak gila. Udah jauh banget. Kok kono kok. Nah ini guys rumah pohon kita. Wis ancen isin guys ndek iki guys. Iku gedine banget iku. Gede. Wis entar iku gede. Hmm? Gede iku. Aku ra doyan alpukat blas kok. Aku juga doyan. Kedoyan lan. Doyan ndek Benti. Kondi. Ya kok seblokan. Kok kene? Tiba. Sing gedhi ndek ben iki kok. Enak. Udah asane yo. Segede pisanan kae re. Kene. Heeh. Itu blok kene. Mateng. Mateng. Terus dijus. Ngapusi kok. Blok nang tak kok itu. Kok kok. Tenan. Oke jangan sibuk. Jangan. Kunting. Bahan kipas ning kene. Ya. Kuntilanak. Jan ronde aturan. Bocah do orang. Mbak Kila. Aku sih suka main Mbak Kila. Pacarmu sapa? Enggak, Mbak Kila rek. Diana. Enggak rek ning ndi? Lah sapa? Enggak tuku apa lho. Aku jadi kok. Gila. Mbak tak nanti ke. Buat rek. Sekarang rek warnane ungu tigongan ngono. Rek mau ngopo? Gila. Lah. Dia kipasku. Nya. Ki lho siji, Iku lagu gede iki lho duan kupas. siji loro telu. Ti lho tak duduhno rupane bocah rane atur. Bocah rane aturane awan. Nenek. Sing bocah rane atur. Ki lho rupane. Masa kira kenal aku tak, guys? Ya udah ya guys. Sampai berjumpa lagi di vlogku yang selanjutnya. Bye bye. Bye bye guys.